ngacirit maratan langit ngocat maratan jagat lolosnya sambat ya du Gusti kula ampuning bapak kang hiuga ning ibu ma singa ngandu apa masuk mata majikan mata majikan sing duwe lagune iki sapa sing duwe lagune ya majikan kita majikan kita mah apa masuk mantan majikan siapa kan majikan ayo bapak, bapak Al bapak Al iya benar bapak Al bapak Al bapak Al majikan bobo itu apa di tai bu terima kasih majikan bos besi bapak Al bapak Al bapak Al aku abang aneh gelap mana bapak Al bapak Al saya bapak Al Mas Atar.
lulu Zahra Mazatar. Aduh, pegel. Wow.